Bismillahirrahmanirrahim. Napa ingkang dados sunah Kanjeng Nabi keutamaane yaiku murid-murid ya bapak warada fi fadlihi akhbar wa asal hadis yono dawuh sahabat yono iku rupane pengamalan ngingi murid-murid waktu antarane maghrib lan isya. Mulane nek sing dilalah duwe pegawean duwe pegawean dipatah sama nek dipatah gak ngerti dipatah kapatah dados wakil bisa ngerti larongan kan apa tahu berarti dibiji diperintah dikongkol ditugasi jadi wakil bisa ngerti dan sandal kapatah kapuji jadi tukang marai majelis sama bunga kalau sampai termasuk golongan wong sing murid-murid waktu maghrib karo isya gak juara sampai mana ngoten niku godane nggih pirang-pirang sampun cerita wong kula lakoni nggih kudu disembunyikan wong sampe ra tau roh sembunyi zaman masa kini sama tau roh sembunyi masa kini wah ya orang nganggo nganggo ketu soalnya apa nggih sembunyi gambar wayang nganggo ketu wayang niku kok kadone wayang niku wah-wahane tiang gue gambaran sengkuni ini nganggo ketu padahal dia kan patih dia nganggo ketu sampai itu belok sampai buka wayang kulit sengkuni nganggo ketu orang bawa durno-durno sengkuni nganggo ketu jadi barang polen guru sok agamis lebih kenyataan nih tukang aduh sampai merasa kaget kali kono sembunyi masa kini bicaranya tentang pengiran tapi orang didasari keilmuan yang lemah dari sego ngawur-ngawur mulai sampai ojo kejebak dari sembunyi masa kini sego sampai gak ngerti gak ahli sampai cerita paham hati-hati. Jadi wong tahu moco nih gak cukup nanti akhir cerita tanpa tahu lakon. Loh, nanti sampai komentar kok sampai gak tahu kali lakoni sholat wong ini sampai ngang cerita kon metek rogo metek rosok ngakoni sholat satu sekat alhamdulillah tahu nih. Lah ngono ada. Apa tahu murid-murid antaranya waktu maghrib karo isya alhamdulillah ya tahu. Ya sing dalam interaksi dalam ranah murid-murid secara pribadi utawa tenggene majelis taklim. Nah kula niku usaha teng mriki niku winginane nggih sempat semangat. Kraton apa? Ana cah ngaji. Kan semangat mboten niki. Ya raketan siji loro nek menawa berkembang ning ngabdi dilaporkan sing ngaji bosen. Nggih. Sing ngaji bosen. Semoga ini kalau syukur alhamdulillah bebas waktu ini sesuk nek pas orang bebas mesti lah bebas kan kenapa jadi sampai kalau wow sikulo cerita tentang sholat duha rolas rakaat alhamdulillah kalau nanti digawe tahu kalau Gusti oh bener pangan ini mau cerita berapa murid-murid waktu sholat murid-murid kanthi sholat 20 rakaat antarane maghrib tarusak nggih alhamdulillah sampeyan menane paling budeng ngomong lho sampeyan saurip iki saumur tau kelakone raketan sepi pisane nek duha ya aja mek sepisan
usahane rakyat tanggung rakyat dengan dino. Wah, aku kerja ya. Kerja oleh jam 8 adus ndak salat ndak ngomong enak. Enggak pas mulai kerja jam 8. Kan enak. Nggih. Basuh bareng laden alah beneran adus Bu. Oh, gak tentang hasilnya harta benda sing sampeyan tuh nggih najano wong sing ditunggu Allahumma in kana rizqi fis sama nek wong rezeki kula teng ngene langit iki dengan dunya mboten sekedar iku rezeki niku mboten sekedar harta tapi kesempatan nggih diwenehi kesempatan dening Allah Subhanahu wa taala kangge ngabekti kangge ngawula niku nggih rezeki apa meneh digawe anak sing nah kalau pilihan utama apa sing ora kanggo anak nggih lho nek kanggo anak iki ibaratene kadung jaluk nggih pakane nek HP ora apa-apa ning anake nyekel HP kadang-kadang tapi kadang-kadang waktu itu akhir mari dadekno apa nggih tarbiyah atau didikan sing salah sehingga sampeyan nek durung tau nglakoni muga-muga ora bakal nglakoni aja nganti sampeyan butuh anake dialuk jajan sampeyan butuh rokok sampeyan ngalah men sampeyan gak usah duduk ojo nganti sampean pas duduk dilalah anake padha lho jajan le. Lan paham. Dadi ojo muga-muga ora nek mungkin mawon sampean lakon. Karena apa? Wayahe jalur jajan anak pani wayahe rokoke entek. Alhamdulillah Gusti. Rezeki kula boten sekedar lobong kangge nuruti nafsu kula ning kangge nyekapi kebutuhane anak kula. Jadi, untuk ya alhamdulillah. Ismen saya muga berapa kali bahwa dia. Jadi warata sifat li akhbarun wa athar. Wa hasbuka min dzalika anna Ahmad bin Abdul Awali. Jadi wonten satu dari cerita saking wali Gusti Allah nggih rupane cerita yen wali Ahmad bin Abdul Awali iku musyawarah karo gune matur karo gune yaiku Abu Sulaiman beliau tampil kali Abu Sulaiman rahimahullah endi kang luwih utama apa poso utawa murid-murid antarane ngisa maghrib lagi bisa nggih sing langkung utama saya putih kula niki poso antarane poso karo murid-murid wektu antarane maghrib lan isa bahkan wektu niku akhire kula niku jaman si Joko Mulo saya kebelasu nggih sehingga itu kalau bukan gulungan wong sing nalika poso itu betah karena di enom itu nalika kalau ngawas di kali sorekan itu di Joko sampai lebih bisa lagi namun pada sampai lebih bisa namun akhirnya itu mau pilih mau cari ini luwih nopo luwih utama murid-murid antarane maghrib kan Isa iki kula sing ngono iki. Wis poso wis tenang sapa teh tak poso apa soalé ana amalan sing luwih utawa rupane murid-murid antarane maghrib kan Isa sehingga kula wis Joko Mulo nggih. Kawit cilik mulo niku kula. Mboten aku Joko kawit cilik kula niku tukang marai ngaji teng kene Darussalam nggih. Nggih. Sehingga akhire wayah tuwa niku akhire teng kene apa sini lali bro al-hikmah itu Allah dari Darussalam dari kecil sehingga termasuk naliko riyen itu sing ngaji kan kuat teng Darussalam zaman cilik-cilik aku jadi ngoten niku sing marai
niku Pak Burhadi ini sing esuk karo sore kene niku wiridan di speaker nggih sampean mau pas krungu niku sing mare niku teng Darussalam niku Pak Burhadi nggih tapi wong siji akhire butuhno bantuan kayak gini santri-santri ini senior dalam arti bukan usia senior itu dalam arti sing ajinane wis duwe. Nah dalam modal niku kula kan termasuk sing melu marahi. Nggih, nek kula marahi ku cilik. Tuwa sing marahi. Nggih. Ya alhamdulillah aku niku rezeki nggih. Niku rezeki. Nggih. Akhirnya kula niku nek poso rasa kerana mendelu amalan wau murid-murid antane waktu maghrib karo isya nggih wah kuwi ngene kula nek crita karo pasi wong sing berita ngabot poso soalnya biyen niku nggih dasare jeneng pengen nopo nggih macam-macam nggih pengen nopo kuwi sembarang kan nggih akhirnya wiridan dimumen wiridan wiridan rano wiridan jadi nek pas orang marahi itu kedua jadwalan pas marahi wiridan ngono karena tahu ngono wiridan kudune tahu sampean mungkin ora tahu ngono wiridan repot sampean nggih metu-metu tadi sampean kudu tahu tapi ini ku nek sampai kok istiqomah waktu-waktu terus sampai ndak jadi wali sampai mikir jelek jadi wali berarti repot mulai mau terus kali tempo mawon ning duwe amalan sing khusus artinya nopo waktune sampai nonton wah sekian iki jam sekian bener nggih akhirnya saya Abu Sulaiman jawabi kali muridnya Ahmad bin Abil Hawari yo sing ngawe apa yo kowe yo nglakoni yo poso yo murid-murid waktu bar maghrib karo isya menawi gurungane tiap kados kula ngoten selalu diulun karo gurune lho ngeten kula rasa-rasa iki mboten mari nek kula nek satu poso niku yo kula yo ketemu lek buka jadi kalau bukannya saya ini malah biasanya kalau sikapi waktu itu bakdo gorengan lebih sholat setengah wakat ini mungkin gorengan sholat lagi mangan ya kalau kalau syukuri nih mana pikiran nanti ngomong soalnya enak-enakan itu berposonya kan begini enak ada berani rumusnya bersujud kudu muntah ya lah kan karena ini waktu nyukuri nikmati kok poso sampai kan orang kalau nyukuri nikmati panganan kan naik panganan sampai syukuri sehingga nek lain sampai diulatnya berat jadi saya bilang awalnya akhirnya dijawab begini Abu Sulaiman jawabnya ya saya apa ya poso yo murid-murid benal isya tapi nganu bro kula niku nek lakoni poso kula mungkin ketuwel Bu nek ngono kowe lho ape murid-murid benal isya artine napa keutamaane sunat poso sunat ya sedina iku jenenge utama murid-murid wektu kanggo zikir tegene kesane Gusti Allah selama antara maghrib karo isya mulai bentuk keutamaan ibadah itu tetap manggon tegene personal artinya apa? nonton ini gak iso dilakoni anggere wong soalnya kenyataan wong sing kerjane kuwi mancing jam 4 utawa mancing jam 1 nek sing ngambil jam 1 awan niku mungkin laute jam 9 bengi artinya melampaui waktu yang namanya bainal isya ini nek sing jam 4 yo laute jam 2
rolas. Ini gak iso nih. Nah caranya ini, dia sing ngene iki yo poso. Lah sing repot poso tak kuat, poso ra gelem, murid-murid kok tuyo moh sing kuat ngoten. Nggih. Jadi nek padha-padha iso milih, oleh milih mending murid-murid wektu antarane isya karo maghrib. Wa qala Aisyah radhiyallahu anha wa qala surat Al-Fatihah. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين